Ladrang kliyonga laras hendro padate manura amiwiti besan kliyonga singgahan putri rama wasise ingkang ambeksa saya marati lelewane kang dilakoni karya sangsa kang tumingan iya so ae so ya iya binarong ladrang kleyongan laras lendro padate manyura ngiringi besan kleyongan inenggaan Nutwi Rama wasise ingkang ambeksa kandes luwes saya marati lewate kang dilakoni karya sangat kanggo jiwa ladrang kleyongan laras lendro padate manyura kang ngiringi beksan kleyongan sinengga anut wirama wasise ingkang ambeksa kandes lembas dasar marati lewati ami langoni karya sangasem lan jiwa ladrang kleyongan laras lendro padate manyura amiringi beksan kleyongan sinenggak manut wirama asise ingkang ambeksa kandas luwes ati ngoni karya sangasem lan ngujiwan jarwa muda
aja maneman tanding lan nurubismo karya mukti wong ayu pun kakang pamit palastra Yogyaniro kang para prajurit lamun bisa sami aduh engune cari tane Triprakara gunung kaya turni kang den atepi nuhuni trah utama sat
Muji sesuakan bosan saderengipun kalau terakan wasing gati kautanipun taiwahan so paklar kangge dalem menika kasuwun minggah wonten ing sasana libur ingkang hamugati nuwun panjenenganipun kapundhen kula nggih panjenenganipun Ibu Mujirayu dalasan ingkang putra panjenenganipun Adimas Ahmad Mubarok kasuwun minggah wonten ing sasana libur. Ugi panjenenganipun pimpinan saking keluarga agung Jaranan Campur Sari Turunggo Sari Putra nggih panjenenganipun Ibu Martini saha sesepuh saking Turunggo Sari Putra panjenenganipun Bapak Dimas ugi kasuwun minggah wonten ing sasana libur. Ugi panjenenganipun Wiroswara kondang saking Turunggo Sari Putra panjenenganipun Raga Mas Makyo nggih kasuwun minggah wonten sasana libur. Ugi Widawati kondang saking Turunggo Sari Putra nggih panjenenganipun Angel Rusmala ugi panjenenganipun Dimas Ayu Cantika Sivana nggih sayanipun kasuwun jengkar saking sasana palanggan kasuwun minggah wonten ing sasana libur monggo katun jeneng sepisan malih dumateng panjenenganipun ingkang hamugati panjenenganipun Ibu Muji Rahayu saha panjenenganipun ingkang putra panjenenganipun Adimas Ahmad Mubarok nggih monggo kasuwun jengkar saking sasana palanggan minggah wonten ing sasana libur. Sedayanipun sampun sumenang wonten ing sasana libur pamirsa menika saged kita wiwiti wosing gati kawontenipun pawahan saha pagelaran wonten ing kalenggan menika. Nggih, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wa mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ilahi anta maksudi wa ridhuka matubi la haula wa la quwata illa billahil azim amma ba'd. Dumateng sagung para alim ulama, romo yai, ibu yai ingkang satuhu sangat kinabekten. Dumateng sagung para punden, bini sepuh, sesepuh, aji sepuh ingkang sangat lebdo ing budi kawruh ingkang satuhu sangat kinabekten. Dumateng pangemban-pangembating praja satriyaning negari ingkang dados pangdam saha pangdoming kawula dasih ingkang sampun pono ing pamawas babakan olah tatanan negari ingkang pantes widarsana saha sangat kehormati putra keluarga agung Ibu Muji Rahayu ingkang sangat kehormati Bapak Ibu Prarawuh Sutresno Budaya ingkang luhur ing tata krami nuwun kula nuwun. Keparang ing mriki kula suwun matur wonten asa panjenengan sedaya inggih minangkani sesulit saking panjenenganipun ingkang hamengku gati nuwun inggih pemimpin kula Ibu Muji Rahayu Sagutra Hakbagagung
ingkang wonten ing kalenggan dalu punika panjenenganipun nampi darwaning merda nun inggih hangitanaken ingkang putra nun inggih panjenenganipun Adimas Ahmad Mubarok kanthi nggih Rahmat Mubarok nggih ngapunten dipun ralat kanthi nyuwun redanipun Gusti ingkang Maha Agung ugi kanthi donga pangestu panjenengan sedaya mugi-mugi niat kajatipun pepundhen kula Ibu Muji Rahayu awit purwa madya wasana saged kasembadan Wusraharja tebih ing rubida niri ing sampikala saha panjenenganipun Adimas Rahmat Mubarok ingkang dipun islamaken utawi dipun kitanaken wonten ing kalenggan punika mugi kanthi donga pangestu panjenengan sedaya saged dados putra ingkang saged junjung dhuwur mendem jero derajatipun tiyang sepuhipun ugi tumrap negari munggahipun dhateng agaminipun. Bapak Ibu para lenggah ingkang pinantu ing Sukarahayu atas nami panjenenganipun pepundhen kula Ibu Muji Rahayu kanthi sarawuh panjenengan sedaya panjenenganipun aturaken ageng ing panuwun kanthi sumbangsih panjenengan sedaya atas nami Ibu Muji Rahayu namung saged ngaturaken ageng ing panuwun mugi-mugi sedaya kesaenan ingkang kaparingaken dhumateng putra keluarga agung Ibu Muji Rahayu mugi kacatet dados amal kesaenan panjenengan sami ugi boten kesupen atas nami Ibu Muji Rahayu kanthi rawuh panjenengan sedaya mawantu-wantu nyuwun lumuntur ing samudra pangasami ingkang saagengipun hamba bilih anggenipun nampi rawuh panjenengan sedaya awit saking gupuh aruh lungguh menggahipun subuh mbok bilih kirang merani tulak penggali panjenengan sami atas nami Ibu Muji Rahayu mawantu-wantu nyuwun lumuntur ing samudra pangasami ingkang saagengipun. Bapak Ibu para lenggah ingkang winantu ing Sukarahayu miyak regi swasana kanthi kajatipun wonten ing kalenggan dalu punika panjenenganipun Ibu Muji Rahayu ngrawuhaken campur sari kondang kita Tulungagung saking Laladan Desa Tanjung Sari Kecamatan Boyolangu nun inggih paguyuban jaranan campur sari nun inggih Turangga Sari Putra ingkang wonten ing kalenggan dalu punika ugi ngrawuhaken Widowati kondang kita Tulungagung nun inggih panjenenganipun Nimas Ayu Jantika Sifana saking Laladan Blitar ugi Angel Rusmala saking kita Tulungagung ugi Wiraswara kondang kita Tulungagung nun inggih panjenenganipun Makyo Anjasmara. Bapak Ibu para lenggah ingkang winantu ing Barsuki inggih kula sing gati niat kajatipun pepundhen kula Ibu Muji Rahayu katitik rikala semanten panjenenganipun inggih punika anggadhahi nadar ambok bilih sampun dumugi titi wancinipun anggenipun hangitanaken ingkang putra nun inggih panjenenganipun Adimas Rahmat Mubarok badhe anggelar kawontenipun pagaran jaranan campur sari nun inggih Turangga Sari Putra kanten wonten ing kalenggan dalu punika nadar ingkang sampun sing gati saking panjenenganipun Ibu Muji Rahayu dipun luwari wonten ing kalenggan dalu menika kanthi anggelar kawontenipun jaranan campur sari Turangga Sari Putra kanthi menika wujudipun nadar dipun luwari kanthi nun inggih dipun wujudaken kanthi wedaripun kupat luar nggih panjenenganipun Ibu Muji Rahayu monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. La haula wala quwwata illa billahil azim. Lalu warono nadar sang panjenenganipun Ibu Muji Rahayu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Alhamdulillahirabbil alamin. Bapak Ibu Sutresno budaya pandemen pagelaran jaranan campur sari Turangga Sari Putra dipunalaken wilujeng dalu sugeng pinarak kanthi mardu mardikani manah nggih
kanthi sesanti jaya-jaya wijayantine bayane ing sampikala mekaring budaya leluhuring nusa kelawan bangsa sugeng anglara sesarengan bagaran campur sari turangga sari.